Api-api oke rongsoknya mana ini. Pak. Iki tak ngono piye yo. Tak dolane iki Bu dijual Bu. Apa nih Pak? Iki helm-helm iki daripada rongsoknya mending tak goreng singgol payu 15.000-an melayan. Kok iso didol malah oleh 15.000. Lah Pak nggopo 15.000 kok kuwi iki? Lah duit kan melayan kono tuku rokok. Ah sampean kok sing dipikir kok rokok ae terus. Lah mbok sing dipikir iki untuk beras. Itu beras mengko Bu. Pak. Ya delok. Tanggane dhewe bangun dapur anyar. Lah mbok sampean ki karo mikirke kae panggawene kapan dapur yang nggon dhewe ki. Lah dapur nggon dhewe Pak dibangun apane wong? Dapur wis apike kok. Estetik kok. Burung mesti masuk ben dapur koyo kuwi. Estetik opone? Lah kuwi lho ireng-ireng ngono kan apik. Untuk tengklem prato kuwi iso apik opone? Ireng kabeh. Iso ora andel kene tak duwi. Kene nih. Oh juga kono. Duwe apa sih, Pak? Hah? Duwe apa? Oke, dapur dhewe ya. Iki sepele, Bu. Tapi aja remehke tunggu model kaya iki. Tunggu nganggo botol iki aja diremehke. Wong aku Pak Deden nganggo kayune 3.000 Pak. Lah nak liyane iki Pak gare jeklek kok kuwi tok. Yo duga kuwi Bu maksude. Maksudku ki kok piye? Iki tungku kompor ngene iki maksude iki Bu. Saiki ki wis ora ono sing duwe, ngerti ora? Lah kowe mbok takoke karo Kadiapur kae di sampean duwe tungku kaya nggonku ora mesti ra duwe. Walaupun Kadiapur akeh mobil tengklotak kompore, tengklotak tunggu iki ora bakal duwe. Kadim kita takoki ora ning. Dadi awake dhewe kudu bangga Bu, termasuk di barang langka ngene iki. Eleh sampean ki Pak ngeles soto. Pandi ora ndek duit. Ngono kok aku kompor. Apa meneh benek ke dapur. Bu pancen Bu. Padahal Bu. Apa Pak? Sing arane simbahku Bu, simbahku. Heeh. Kuwi iki kekayaane iki Bu nek dinggo 7 turunan iki ora entek. Mosok Pak? Kok sampean iki kondo? Lah aku kudu wong kuwi wong ora sombong kok Bu. Mosok apa? Lah buktine wong sampean nembe tak rungone nek bahwa simbahku iki kekayaan 7 turunan. Iya sih. Lah aku nek tak omong-omongke kaya kuwi. Wong jo krungu mesine kan iri Bu. Ya ora wis. Iya. Jadi aja salah paham. Aku tunggu ae iki simbahku iki kekayaane 7 turunan. Ya Allah Pak, alhamdulillah aku seneng Pak yakin. Iya, Bu, alhamdulillah. Sampean ternyata simbahe sugih kok kuwi sampai 7 turunan. Kan ana harapan Pak. Harapan priye Bu? Ya harapan kuwi engko dapure iso diperbaiki sing luwih apik apa didandani. Yo tetep ra ono Bu. Lah kok ora ana ki priye Pak? Lah jare simbahe sampean sugih 7 turunan. Ah wong aku turunan sing ke-8. Halo. Mesti kok kuwi sampean ki.